นเด็ดอันนั้นพุชบีแมนวอนตลาดแล้วนะปักซีลาบปันบุ๋มก็ปะเอาประมาณกี่นิดแค่นักแค่นักจุนจังเลยจีตักอะไรนี่จีโอ้เราสักอะเป็นอะเป็นบุตรสุดเนี่ยเด็กก็ยังงั้นสิงั้นตะกามเณรโอ้กูร้านเนี่ยนักกินปุ้งโอ้เราสักอะเป็นอะลาสันปุ้งกูมันนิ่งมันนิ่งส่งยองเณรอัลสันเกี่ยสเปงเกี่ยสกสเปตกานาวตกบราสตกลาวดักปันบายาร์เร่ใครกันเสบีสาระเบชะควันแยกโรบักให้คนจำมินันโอระกุตุโอระกุตุโอรังอิสุโอระสักิคนจำมินันมันเบอะป่าชะเลนตากาละจุลมายาประชานเวียนานาไบเดี๋ยวผมติดตามเนี่ยโอ้มูลานยองเต้นเนี่ยlangsung tak garape tapi ngapurane nyong bisane men rugi to bang cuman tok om soale iki nganggo nyemu putih dadi ora bisa sing gawe cilaka nemen bukan sih men gempor apa men stok kaya kuwi tak mikir no ora bisa mah soalnya ke ilmu putih aduh udah nentok ya ya wis, ora apa-apa wis udulan kuo, yang penting permanen marem nyong ya wis, Iko menang disit langsung tak mulai nih saya ini. Kayak udinan mau ngel ngamuran ya kak yang orang bisa nah nah apa pas harap nyumpes bohong ya mau ngel mau bunyi apa ya kayak orang tahu waktu ngamuran ya kak sampai kurang udinan kan ya wis om, nyong tak permisi. Iya. Besok langsung matanya kok. Tuh gimana ya? Sepenci teo nyong ke, gimana ya? Kayak kui ya wis nek kaya kui iki mulai tak garapi iki mata dina ana kowe kudu tak jawab iki ilmu nek tak tok nek kowe dadi cacat seumur hidup wah soalnya ilmu hitam ya mending kaya mau kalau kudu ada tanggung jawab. Hei,
Nah iya, harap. Oke, siap. Oke, mulai. Nah, anak kejadian apa-apa. Ending hari ini. Huh? Persir giliran tugas gagal nangap aja anu bos dadi kaya iki nyong anjuk kare ngun wonge tak wonge main-main terus karo watuk-watuk wong ya wedi bukan karo corona kae wonge wis bos yo ampurane bos yo tak adus ki tak adus kaya ternyata bisa. Bali maning po gitu ya. Wis kaget kalau belum pas temenan. Maaf, maaf. Ini makan ora bisa. Aduh, parah-parah parah. Lah menak iki kula kaya ya. Tapi cepet. Kan wong kaya kaya ku. Oh. Wis lah, Mbah. Ini tak lu ngopi lah. Iya. Ya. Iya. Isin, Mbah. Iya. Wes kene lungo dhisik sebelah nyong. Tak garape. Ya kia sing ngarane ilmu merah. Yen ora ana kia, Rika ora bakal bisa ngatasi masalah. Wes, kia mana gawa? Nggung lunasi kontrakan. Bonyong? Ya. Odong wes, tabungan wes akeh nembe lunasi. Sing penting masalahe beres. Yakin? Iya, mana? Kia ilmu merah arane. Merah kan? Ah, iki. Ilmu merah. Dahsyat macam ni. Wah, sini sici. Orang kaya sing kaya-kaya. Apa kaya nutup? Iye, sing tak boleh di. Sun. Amit. Alah, monggo. Tapi orang gua nganu ya. Tanpa bunga, tanpa gunan. Ilmu hitam, ilmu merah, merah. Balik, iya. Chris, ilmu apa? Ilmu torokolong, ilmu biru, ilmu biru maning. Tak nak sih.
jadi ilmu merah biru. Sling, hilang.